Saben dino mung alammu manis kaya gula to pirang kilo. Ayo golek mau ngumpet ning ndi? Arep urip bebas rengan. Kulo nang TV gambarin das kutok to kuwi nggo. Fokus. Bunga susah dilang. Ayo toh. Kayak mengganggu. Niat dipersani wong akeh. Ora mata lagi aku ngomongi lata. Ojo diganggu toh, Co. Oh, Mas Deni. Ayo. Koni. Koni. Ora ngarepe mau lho. Dila. Goke. Mbok sing apik. Mau dipirsani bapak nah, ibu kok ya. Nggih, Bu. Iki kancane ora jop-jopan, nak dhewe jop-jopan lho. Apa dhewe apa dhewe? Dhewe iki ora. Ora. Alhamdulillah. Alhamdulillah makane sing apik. Nggih. Wong tak jak kumpul bareng kok ya. Hey. Maksudnya kumpul nyambut gawe. Mbok Ayu. Lha kok pikirane kok wis jan. Ojo tega lembun kegan ati kurang bisa joketan lah pengin munek saben dino mengalamon jangan sepi sepi samon amatan sakatu bawayanganmu duh kang Terima kasih.
sembah nuwun, Mbak. Imbang ngono katresnanku. Wis tak imbangi. Matur sembah nuwun, Kang Mas.